sing wis do luwe ate udan meneh. Bukan apa-apa tuku anyar kok isine kebek. Lho, arep nyandi, Pak? Arep golek suka tenang apa? Piye, Pak? Wedhuse didol wae yuk. Arep nggo apa? Aku golek motor, Motor apa? Ya motor sing gedhe ngono kan. Mbok Vixen apa CB apa Kawasaki Ninja kan. Ya kira-kira nek sing nuku apa ora wedhus nek gelem apa ora? Ya golek-golek lah. Di golek blantik wedhus apa. Ya wis ana kowe ngubungi kancamu. Ngomong kancamu kena sing enek blantik kon nuku rene. Ya wis ana tak golekne bakul wedhus. Tak ngarep dhisik aku. Jan, aku pengen motor gede kaya kanca-kanca kan. Pengen tenan aku motor gede ngono kae. Jan kuncen cewek ayu-ayu. Cewek saiki kan doyane motor gede. Motor cilik ya ora ditoleh. Pak iki piye? Wedhus ora kendal didol. Jan. Apa bro, ngelamun wae. Aku pengen tuku motor kan. Pengen tuku motor. Iya. Loh, golek motor apa? Ya motor sing gede ngono. Nah motorku ki piye? Motor metik. Iya. Ya mau cewek noleh ora? Wae ambek cewek malah ki senengane cewek motor ngene iki. Kira-kira piro? Paling tak dol 7 wae lah. 2 juta. Iya. Dan duitnya orang enak iki kan. Lah terus Mau bapak ya ngomong jare didol kambing. Kan kambingnya kayak didol kafe kan tuh. nek ngono nganu wae lah, engko gampang awakmu ngubungi aku wae lah. Iki catet nomormu. Oh iya iya. Simpen wae nomormu, tak telepon. 08 88 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh masuk Pak, masuk. Iya, nopo? Iki wedi kok tak dol. Gelem ora sampean? Oh iya, engko tak pilihane. Dhisik. Kabeh tak dol sebab anake njaluk motor. Oh iya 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 iya. Kira apa pirang ekor iku? Oh, kengko ya ditilih lah, aku lali enggak tak hitung. Oh iya iya. Ya, nanti liwat dhisik kandang yuk. Ah iya iya. Buri kono wae. Wedhus iki borong ana, borong piro? Jadi nek borongan iki piro? 10 juta. 10 juta. Duit kabeh iku. Ora campur dong karek. Masa kalau ora duit kabeh ya apa? Iki kelarangan aja 10 juta iki. Lah piro wanine? Nek 5 juta piye? Wah, ya ora iso lah motore anak kowe rego 7 juta. Ya kurang aku gane sing tombok. Ya wis nak, 9 juta piye? Nek 9 juta kabeh. Wis 10,5 wis. Nek beli setengah iki ora wani aku iki. Piye? Ya aja. Ya kuwi lah 8,5 kuwi. Yo wis lah, deal beli setengah. Ya. Deal. Dipe kapan? Isu lah tak jupuk ini. Oh ya, isu ya. Kata cune. Endi kang ngripin iki jare teko montore abitene. Aku duwe duit iki. Selak duwite kanggo tuku paket ning kelong ora genep 7 juta ben kapok. Berandang teko. Endi yo? Iki apa ora? Lah wis tak transfer duitnya jelas wis sido lah. Untane ket mau jero tuku ket mau wis. Aduh, dijajal-jajal sik lah. Wah iya ya jajal ya. Dilirik cewek terus iki. Ah, tenane. Iya. Baru coy. Main lagi.
Wih, semurup wah. Kamera iki. Apik tenan. Wah. Asam murup kamu deh. Iya, mantap. Baru iki cek maksudnya bukan semuanya. Aduh. Piye kayak iki? Wedhus kadung tak teko. Halo. Woi, halo, Bro. Apa sih Kang ngelamun wae mikir kae yo. Iki lagi mikirne wedhus kadung tak tuku akeh. Durung enek sing arep tuku iki. Mengko nek wong arep tuku kabar-kabari aku ya. Iyalah. Aku nganu njaluk nomere tapi wis esuk gampang-gampang tak nggo ngubungi sampean. Nomor iki. Ya, sip. Wis Kang, nek ngono aku tak bali sik yo. Yo, Ya. hati-hati yo. Yo, oke. Anang di, Bro. Iki lho, ape golek wedhus aku bingung tenan rono mrene. Ora entuk wedhus ngono kuwi lho. Tolong nek awakmu duwe kanca pondengane ya tolong golekno lah. Men iso tak nggo pesta sesuk kuwi aku bingung tenan iki. Oh, golek wedhus. Lah golek wedhus lanang apa wedok? Nek wandu ora ono. Gundule lah. Sing penting kan udu wedhus lanang. Kanggo pesta. Ngono lho. Oh, golek wedhus engko pesta. Enek aku kancaku. Tenang wae, engko tak teleponke kancaku enek. Iya, tenang ya teleponke ya. Iya, iya. Sik, tak telepon. Halo, Bro. Yo, iki nang omahku iki. Oh, nang omah. Oke, oke. Tak rono ki kancaku tak jak rono. Mlebu. Iya iki. Iki kancane. Linggih, Bro. Iki piye? Ngene kan. Aku ki mau kan ketemu iki Ripin kan. Aku golek wedhus. Eneng ora riko sampeyan eneng wedhus sing iso tak tuku lah. Wedhus lanang, wedok, enek. Tapi nasi wandu enek. Ya jebule wandu. Kan ya omong tak nggo pesta ngono kan. Aku pesta enek. Ya. Sekitar 3 lah. Oh, nek telu ya. Niki kandang kono ya. Oh, iya. Aku anu ditawakno sing rada larang wae, kae kancaku duwe akeh. Oh, oke, Bro. Oke. Nah, tenang kan? Sip. Iku Bro, didelok-delok wedhuse, Bro. Apa milih sing ngendi? Iki kira-kira sing gede-gede ngene iki piro iki? Kaya iki 3 lah. Sing gede-gede ngene iki. Lagi iki regane 2 juta. 2 juta. Lagi iki 3 juta. 2 juta. Ini iki. Iki 3,5 iki. Iki gede iki. Lemu-lemu. Ora entuk kurang apa piye? Kurang-kurang sithik lah. Lah kira-kira iki mau wedhus telu dadine piro hitungane? Hitungane iki 11,5. 2,5. Buset. Lah sampean iso hitung-hitungan ora jane? Duh, iya. Kali aku. Oh. Lho, waduh.
Yo kira-kira yo kurangi lah. Nek sing bener iki 2,5 telu. 2,5 ya. Hmm. Oke. Kok Deal. gampang tak transfer. Deal. Tak transfer kok ya. Ya bro, kita pamit sih. Oh, iya oke. Oke. Wis bali hati-hati ya. Iya bro. Oh iya. Gampang lah kuwi. Oh, oke Lek. Oke, beres kan. Masalah itu tenang. Iya, apa sido wingi kambinge kae wingi sudah dituku apa ora? Sido ya. Nah, sido berarti kan aku komisine oleh kan? Aman lah ya. Ayo, nah, ane jalan-jalan yuk. Oke. Tapi iku motorku reneng, Lek. Anu, Kang. Kanggo motore kanca iki. Motorku tak dol sih dituku kae robek wingi. Yo mangga nek arep jalan-jalan. Ayolah, oke. Ini, Mbah, aku dolan rene. Saya ya perlu karo sampean. Nggih. Aku sisiku ning acara sisi sampean iso bantu aku ora iso. Bisa, insyaallah. Wah, gitu. Pun ngoten mawon kula ajeng mriko malih. Nggih. Pamit. Paling seneng-seneng nih saya. Nang di. Oh, nek ngono mau. Wah. Aku motore anyar ora berumah. Ya, ini Dek. Mau menikmati suasana baru. Nyata mana? Jadi cewek motor anyar kok dhewean ki iku. Lah iki lagi jemput iki. Kon bengi pasar malam jemput gak pasar malam. Yo lah, yo di jalan-jalan lah cewek. Iya. Itu double-double ya. Iki wis masuk arep wingi. Wis masuk wis tak terang gitu. Cuk BPKB ini tadi. BPKB kan kan nang omah. Gundule lah. Aduh. Lah aku tilang polisi ora aku iki. Tidak Ora. Heeh. Tenang lah. Ya wis aku tak bakal isek ya. Oke. Sip. Wis hati-hati nang gua anake wong. Ya.